Gak babar blas. Sing kondang tik kaplek lan diul watu lintang apa watu kapur babakan seni ora maido akeh sing kondang akeh sing misuwur pokoke kudu ditulmi kosjan dene. Kondang tik kabeh lan tiwul watu lintang apa watu kapur babakan seni ora maido akeh sing sumur Good.
iki. Kok dibegi. Alhamdulillah. Pripun, pripun? Pripun? Pirang 700. Betul digenepi. Terus dia pun digenepi. Oh, Oh, tapi dulu. digenepi. Jenengan kerep nggih. Oh, iku mati. Oke. Monggo. Monggo Pak Kito.